kata-kata. Ya lu rame lu rada arek lu kalau. Kata-kata. Umat iki kalau barat. Kata-kata. Iki melaku aja mlayu. Iki menyok iki lur. Ngiket kuwi tenan bro, bro. Jalan nang. Rame lor iki lor. Iye. Jegone paling tuku nang Perak kok. Di Malik. Perak. Paling. Pak Konten ora tau krungu suarane. Dari Riario dari AMP. Iya, mari ke AMP lur, mari diajar aku lur. Kon betel iki. Iki bose iki dari AMP. Ngene iki lur carane ngiket wesi ya ngene iki lur. Set. Set, set. Ah, iki set, set. Itu kru, Pak. Wis lur, matur nuwun lur ya. Nggih, sami-sami, Pak. Nggih. Nek kata nang wesi ini ora mek kata nang rai ini. Oh, dear.